بيت كريما سيدا كاملا بدرا ما طال الأمر من أيام محمد وانقضى ولم تسمحني الأيام أن أضل الحجرة ما طال الأمر من أيام يا حبيبي وانقضى ولم تسمحني الأيام أن أنظر الحجرة مقامك محمود وأنت محمد ورب السماء أعطاك حوضا وكوثرا يا حبيبي ورب السماء أعطاك حوضا وكوثرا صلوا على النبي محمد بحبك وبريدك واتمنى مسيدك ختامك لمريدك يا جد الحسنين بحبك وبريدك يا جد الحسنين بإيدك أتمنى بسيدك قدامك ومريدك يا جد الحسنين حبيبي محمد ما في زي اثنين حبيبي محمد ما في زي اثنين حبيبي urusannya. Apalagi perkara-perkara yang besar ini kudu melibatkan orang tua. Nah, paling tidak misalkan wong tua niku sik urip dijaluke pendonga diparani disowani. Pak, Bu, pangestune kula badhe wonten acara niki. Ora meneng ae. Jenengan dongakno. Jenengan nyuwun donga tenggene wong tua. Bu, Pak, kula badhe wonten acara niki. Kula nyuwun jenengan dongaaken. Nah niki lek sik urip. Lah lek wis mati ya napa? Lek wis mati ya jenengan dongaaken, disedakoi, di napa lek wong Jawa jenenge dibrokoi. Dibrokoi niku maksud disedekahi, ditahaturkan pahalanya sedekah kita kepada orang tua. Lah niki carane agar kita niku mendapatkan keridhaan dari orang tua. Pun. Lah kemudian orang tua niku juga nanti akan terus menerus nyambung kepada nenek moyangnya. Makane wong niku biasa lek arep duwe hajat niku sing dikirim ora wong tuane tok, termasuk mbah-mbahe. Makane biasane ditulis jenenge sapa sing dikirim nggih. Lek perlu dilaminating sing apik nenek moyangnya. Kira-kira sampai 7 turunan apa mboten? Nggih. Alah ora apal kok. Paling kita niku apal mek paling napa jenenge buyut pol-pole sampai udek-udek. Wis gantung sewur wis lali kabeh nggih. Dadi mek napa jenenge napa Pak Mbah nggih bapak mbah buyut terus canggah udek-udek gantung sewur terus napa niku paling tetok mbah tetok buyut wis entek wis lali jenenge wis taruh jenenge beda lek tiang Arab niku jenenge ndek-ndek tapi niku dia bisa menyebutkan sampai 20 keturunannya 20 nenek moyangnya bahkan para habaib niku iso nyebutno sampai Kanjeng Nabi. Niku jenenge ndak-ndak
Ora kaya wong kene jenenge dawa-dawa tutuk bapake mbae wis ilang. Ha nggih. Jenenge dawa tapi bapake sapa, mbae sapa, wis mari ngono buyut wis raruh. Nah niki kita niku umum ngoten nggih. Nah lek para wong Arab niku biasanya jenenge ndek-ndek Jamal, Umar, nggih. Terus Abdullah napa wis pendek tok. Tapi iso nyebutnya jenenge mbah-mbahe sampai 20 kadang sampai lebih niku nggih. Lah niku napa nenek moyang. Lah kita niku perlu makane kita niku ndongakno tenggene wong tuwa. Pun. Lajeng kemudian kita mendoakan mereka, kita memberikan sedekah atas nama mereka supaya mereka niku memberikan manfaatnya kepada kita meskipun orang tua atau nenek moyang kita itu sudah meninggal. Nah, meskipun mereka itu meninggal, mereka itu masih bisa merasakan keadaan kita di dunia niki. Makanya lek wong tua niku lek dikirim niku seneng terus ndongakno anak-anake. Kemunculan keridhaan dari orang tua itu berpengaruh pada kesuksesan apa yang kita inginkan. Lah makanya biasanya banyak orang itu tidak diberikan kelancaran pada sesuatu, diberikan kesulitan pada sesuatu, itu seringkali karena dia punya masalah dengan orang tuanya. Lah makanya kita niku mbon langsung menjustis, misalkan kita punya anak kok anak niku ono masalah. Lah terus kita niku marah-marah. Oh ngene gara-gara awakmu ngene. Kudu didelok sakjane bagaimana hubungan dia dengan orang tuanya. Apakah dengan orang tuanya itu punya hubungan baik? Lek punya hubungan baik niku mangke insyaallah permasalahan itu ndak akan ada yang sampai kesulitan. Nanti lek kita ono masalah niku delok hubungan dia dengan orang tuanya. Lah ketika kita punya anak dan kemudian anak itu ada masalah dengan kita, pun langsung diadili. Oh iki gara-gara ngeten. Jenengan delok apakah hubungan jenengan dengan orang tua itu sudah baik. Nah nggih. Nanti lek jenengan pun berharap anak kita menjadi baik kalau kita tidak punya hubungan baik dengan orang tua. Jadi ngeten nggih. Rumuse ngoten rumuse. Lek kita niku pengen punya anak yang baik, perbaiki hubungan kita dengan orang tua. Lek kita pengen punya punya anak yang baik, anak yang soleh, solehkan diri kita dan solehkan hubungan kita dengan orang tua. Mungkin insya Allah itu akan tumus karena dawuh Kanjeng Nabi kan birru abaukum tabirrukum abnaukum. Baik-baiklah kamu dengan orang tua, maka anak-anakmu akan baik kepadamu. Ngoten nggih. Dadi rumuse niku rumus niku. Dadi lek ana wong kok sik satru karo wong tuane. Ana wong kok isih napa jenenge satru karo maratuwane. Jangan salahkan nanti suatu saat jika anakmu memusuhimu. Jangan salahkan jika ternyata nanti mantumu satru nang awakmu. Jadi rumuse ngoten rumuse. Wonten nggih anak napa jenenge arek terus kemudian atau wong kemudian satru nang maratuwa wonten mboten? Oh, kok kathah ya napa e? Wonten karo maratuwa niku lho, satru enten. Oh la iya lah wong anake dikekno. Wong anak ngragati cilik sampai gede niku entek akeh. Saman bayar mek 100.000 iku lho. Ngono isih kober disatru maratuwane. Nggih, mek 100.000 jenengan. Jenengan delok jenengan tuku nang kene bojone pinten? Mahar niku bahasane teko tuku nang kene bojo. Harga itu dinamai dengan mahar. Lha mahar mek 100.000. Ngragati sampai tuwek kok sakmono nggih. Nyekolahno sampai kuliah niku entek ratusan juta. Lah kok mek tuku mek 100.000. Ngono dikekno ngene kok sik disatru maratuwane. Ha nggih. Kok cek tegone lah. Ngoten niku mangkane pun sampai
ada kejadian seperti itu. Lek hari ini misalkan itu adalah jenengan sendiri yang punya napa jenenge masalah dengan orang tua, masalah dengan mertua, pun talah jangan harap jenengan punya masalah itu akan gampang diselesaikan. Dan jangan harap nanti tidak ada pembalasan dari anak atau dari mantu jenengan. Nah, pasti akan terjadi. Nah niku lho nggih. Dan niki soalnya niki pun dirumuskan. Nah, oleh Kanjeng Nabi sudah dirumuskan. Nah, makanya niki perlu kula sampaikan untuk agar kita itu tidak punya masalah dengan kehidupan kita. Lah kehidupan kita itu tidak bermasalah kalau kita punya hubungan baik dengan orang tua. Lah kita itu punya hubungan tidak baik dengan orang tua, biasa nih, ada masalah dengan kehidupan kita. Bisa jadi onok masalah dalam rizki kita, bisa jadi ada masalah dengan keluarga kita, bisa jadi ada masalah dengan pendidikan anak-anak kita. Itu sering kali ada masalah. Nah, jadi ingat niku yang paling penting. Ini jenengan jitoi, napa jitoi? Grayai jitoi. Kok jitoi grayai iki? Digrayai jitoi. Aku iki nang wong tuwa piye? Wis apik tenan apa durung? Ngoten nggih. Nah, lek cek durung apik ya didandani, ngoten nggih. Diperbaiki mumpung isih urip. Pak pun kadung mati wong tua kula dhisik kula ndablek. Tibae wong tua kula pun kadung mati sakniki napa carane? Parani nang kuburane njaluk sepura njaluk ridhone. Loh, apakah bisa mendengar? Bisa mendengar. Orang mati itu bisa mendengar orang yang masih hidup. Itu sudah disampaikan Nabi bahwa ketika orang itu meninggal dikuburkan niku mangke ketika orang-orang yang takziah kepada dia, mukziyin mukziyat. Nah ini kula benakno nggih. Kadang orang untuk para pentakziah, nah mboten pentakziah. Orang yang takziah, orang yang melakukan takziah niku jenenge mukziyin. Orang yang takziah. Nah, mohon para mukziyin. Nah, mukziyin niku orang yang takziah. Nah niki ketika mukziyin, orang-orang yang takziah itu kemudian melewati ke kuburnya, itu orang yang di dalam kubur itu mendengar telapak kakinya. Ini berarti wong nang kuburan itu krungu nang ngene wong sing urip. Dan orang di kuburan itu ketika kita datang kepada pesareannya itu bisa melihat kepada kita seperti kenalnya dia ketika masih hidup. Oh iki koncoku sing rene iki. Nah, meskipun jenengan misalkan koncone mati nggih, kita takziah ke keluarganya. Iya bisa jadi bojonya ndak kenal, tapi orang yang meninggal itu tahu bahwa kita datang ke dia, kita datang ke pesareannya. Mereka itu mengenal dan mereka itu melihat kepada kita. Pun para hadirin sedaya ingkang sangat kaula mulyakaken, dalu niki kita badhe bahas masalah salat jamaah. Ngoten nggih. Jadi salat jamaah niku merupakan satu hal yang begitu penting. Nggih. Jadi jamaah niku pada dasarnya niki saged nrimo nggih suarane nggih. Kalau dalam bahasa Arab itu ada mufrad artinya satu. Kalau dua itu namanya tasniyah. Kalau tiga namanya jamak. Tiga atau lebih namanya jamak. Tetapi untuk jamaah itu diperbolehkan cuma dua orang, yang mestinya kalau dalam bahasa itu adalah tasniyah. Tasniyah itu artinya dua. Tapi untuk sholat jamaah itu dua sudah diperbolehkan disebut dengan jamaah. Kenapa? Karena rahmatnya Gusti Allah. Karena welase Gusti Allah, masya wong loro wis dianggap jamaah. Tapi lek siji tetep ora iso dianggap jamaah. Misalkan
nok masjid niki salat zuhur, imame ya iku. Oh, imame mek dhewean kok imame. Lek mek siji jenenge munfarid. Ana wong salat ijen, sing adzan ya iku, sing imame ya iku, makmume ya iku. Nah, misalkan mek wong siji tok, wae sik nok sawah. Misalkan zuhure utawa salat asar, wong sing adzan iku tepak pokoke manjing asar langsung adzan. Mergo dinteni pujian suwe ga ono sing mara, dikomati dia salat sendiri. Nggih. Niku jenenge ya duduk jamaah, nggih. Jenenge salat ijen. Masih ono ngene pengimaman. Nah, nggih. Niku jenenge salat ijen meskipun dek pengimaman. Pun. Lah lajeng jamaah niku mangke ada beberapa hal yang berkaitan dengan jamaah. Jamaah niku minimalnya adalah ada imam dan ada makmum. Itu disebut dengan jamaah. Nggih. Wong loro tok niku sudah bisa mendapatkan keutamaan jamaah. Jadi pokoknya mek wong loro. Nah, fadilah jamaah kata sanget. Fadluha kabirun wala yatahawanu biya illa man fi qalbihi nifakun. Nah, keutamaan jamaah niku besar. Maka orang yang meremehkan atau tidak ada orang yang meremehkan jamaah kecuali orang yang ada dalam hatinya itu sifat munafik. Wah niki koyok sing ditulis nok gini musola di kasebon tulisane. Nggih, tulisane gede. Orang yang meremehkan jamaah maka dia orang munafik. Niku meden-medeni ben wong sregep jamaah. Tapi wong kene ora wedi. Ora wedi wis apa ora wedi. Jadi ngendikaken ngoten. Tidak ada orang yang meremehkan jamaah kecuali orang itu ada di dalam hatinya sifat munafik. Sebagian ulama menyatakan melihat menukil sebuah hadis, inna salatal jamaati ta'tilu khamsan wa ishrina min salatil fardhi. Bahwa sholat jamaah itu sebanding dengan sholat 25 dibandingkan sholat sendiri, derajatnya sampai 25. Nah, niki lek tenggene masjid kula nate nderek sholat niku teng Bulu Lawang. Niku sing pujian wis canggih. Wonten pujian sing ya napa niku sing 17 derajat niku nggih. Teng niku ganti 100 derajat ngoten nggih. Soale wong diomongi 17 bangga, kan dhisik 17 gak mundak-mundak nggih. Teng niku diganti 17 dadi ganti 100 derajat. Bahwa salat jamaah itu niku saking napa jenenge sing pujian saking kesele gak ono sing mara. Ya pas wis ganti 100 derajat ngoten nggih. Nah, fadilahnya banyak. Yang pertama al-idku wan najatu minan nar. Orang yang berjamaah itu dia dibebaskan dan diselamatkan dari api neraka. Yang kedua, salatnya niku diterima. Wong niku lek salat ijen niku diterima angel. Lek salat jamaah niku gampang diterima. Contoh wong deresan Quran, lek buar nak kaya gono sing salah nggih. Padahal ditrungokno dhewe-dhewe ting pletot salah kabeh. Tapi begitu bareng koyok-koyok macane bener kabeh padahal sing bener wong siji. Nah niku nggih. Nah niku mangkane gampang diterima. Gampang diterima. Mas yo wong napa jenenge jamaah niki gak ono sing khusyuk. Iku jarene pangeran wis tak terima kabeh. Gampang diterima. Tapi lek salat ijen niku angel diterimane. Soalnya dikoreksi betul sama Gusti Allah. Takbirmu kurang. Allahu Akbar. Lah kok Allahu Akbar anendi? Ayo dikoreksi. Tapi lek bareng wis ora krungu, wis ora peduli, wis pokoke lek jamaah tak terima. Assalamatu minan nifaq, diselamatkan dari sifat munafik. Maghfiratuz dzunub, diampuni dosa-dosanya. Daf'ul waswas wal hifdzu minasyaiton, menghindarkan dari sifat waswas dan dijaga dari setan. Nanti wong jamaah niku ngoten niku.
dijaga dari was-was. Soalnya wong niku biasa lek jamaah niku hitungane salat biasanya aman. Lek papat yo papat, lek telu yo telu. Coba salat ijen. Telu po papat nggih. Papat po limo. Ini bukti nih, bukti. Wong niku lek salat ijen gampang was-was digudho karo setan. Nggih. Tapi lek jamaah niku tenang. Biasanya papat ya jangkep papat. Nggih. Tapi lek imame sing lamun, nah niki imame sing lamun ya iso telu iso papat niki. Nah, tapi ada yang mengingatkan, wis wayahe napa jenenge ngadeg kok isih panggah logo subhanallah ngoten nggih. Dielingno karo makmum. Pun. Afdhalul jamaat, mana sholat jamaah yang paling utama? Yang pertama sholat jamaah pada sholat Jumat. Itu jamaah yang paling utama. Kenapa? Karena hukumnya wajib. Dadi imame sholat niku lek imam untuk selain sholat Jumat niku gak usah imaman, niku angsal. Allahu akbar usolli fardhul maghribi. Ngoten tok angsal. Lillahi ta'ala masya gak imaman oleh. Niki lek kanggene imam untuk selain sholat Jumat. Tapi untuk sholat Jumat imamnya kudu ngomong imaman lillahi ta'ala. Kenapa? Karena hukumnya jamaah pada sholat Jumat adalah wajib. Untuk sholat selain Jumat hukumnya tidak wajib. Makanya untuk sholat Jumat itu imamnya kudu ngomong imaman. Nah, jadi ketika niat itu harus ada kata-kata imaman. Nah, menjadi imam. Summa jama'atus subhi. Kemudian yang utama lagi setelah jamaah Jumat itu adalah jamaah subuh. Kenapa? Karena sholat subuh itu jamaahnya lebih berat. Apa to mboten kira-kira? Lek wis enteng berarti gak pate afdol. Ternyata ini oleh Nabi, sejak zaman Nabi itu sudah dinyatakan sholat subuh niku berat jamaahnya. Makanya afdolnya jamaah itu adalah jamaah subuh. Nggih, jamaah subuh. Karena ada hadis man min sholatin afdalu min sholatil fajri yaumal jumu'ah wa ma husibat min man syahidaha minkum illa maghfuran. Tidak ada sholat yang lebih utama dari sholat fajar pada hari Jumat. Jadi sholat subuh sing paling afdol niku subuhe dina Jumat. Nah, di ada kan pirang-pirang dina kan subuh kan tiap hari kan ada. Tapi yang paling afdol niku subuhe dina Jumat. Terus kemudian orang yang kemudian dia hadir pada waktu sholat subuh niku pada hari Jumat itu dia jamaah subuh illa maghfuran, dia diampuni dosanya. Nggih jenengan cek ben subuh lek dina Jumat luwih akeh apa gak? Nggih. Lek luwih akeh berarti mandi niki. Nggih lek pancet berarti gak patek mandi nggih. Jadi dina misalkan lek subuh dina biasa niku kira-kira wong 10 atau wong 100 ngoten nggih. 10 nggih. Wonten 10. 20? Mboten enten. Nah, coba nggih lek dina biasa misalkan 10, engko lek Jumat kok mundak 20 berarti mandi. Berarti mandi. Lek gak berarti gak mandi, ojo disowani. Gak usah napa jenenge lek napa jenenge njaluk suwuk ngono. Oh gak mandi, apa usahane gak mandi apa? Alah subuh wingi dia mari ngomongi apa jenenge afdol tibake jumuahe pancet tok. Berarti gak mandi. Cara dukun ra patek mandi. Pun. Lajeng jamaah Isya niku nggih afdol. Saisore subuh mari ngoten jamaah asar, kemudian zuhur, terakhir niku maghrib. Maghrib niku sing paling enteng, makanya gak patek afdol. Jadi napa jenenge al ajru bi qadri ta'ab, pahala itu tergantung tingkat kesulitan. Semakin abot semakin
Nah, semakin afdol, semakin gede ganjarane. Semakin abot semakin gede ganjarane. Lah subuh niku paling abot, lah maghrib niku paling enteng. Niku jarine biasane. Tapi lek jare arek sekolah sing paling enteng jamaah zuhur napa? Soale niki biasa dilakoni nek ngene sekolahan. Soale maghrib isyae gak sembayang. Kula niku bolak-balik takok, sampean sing mesti salat apa le? Ning sekolahan to tang ngerti. Zuhur Pak, napa? Soale di sekolahan. Liyane gak sembayang. Nggih. Liyane gak sembayang. Banyak nggih. Bisa jadi niki anak-anake dhewe. Jenengan coba nggih dites nggih. Nyen coba delok dhewe. Iki anak sing anake dhewe niki salate 5 waktu apa ora? Nah, niki jenengan kudu introspeksi karena hukumnya wajib bagi orang tua untuk memerintahkan anaknya sholat. Bahkan dalam hukum fikih itu orang tua membunuh anaknya gara-gara nggak sholat itu gak kena kisos. Nggih, gak kena kisos. Ana wong arek apa jenenge dikon sembayang muak dipeksa sampai wangel terus sampai dipukul akhirnya mati. Niku wong tua gak kena kisos. Gak apa-apa. Saking pentingnya sholat ini pun membiarkan anaknya tidak sholat. Ingin perhatikan betul masalah sholat anaknya. Ini terus hukmu sholatil jamaah. Hukumnya sholat jamaah ini wonten sing menurut muktamad itu adalah fardu kifayah. Fardu kifayah bihaitsu yadharu asy-syiar, agar nanti tampak ada syiar Islam. Jadi lek masjid iku kok gak ono jamaah, niku syiarnya niku menjadi lemah. Ki jane ono wong Islame apa ora to? Nah nggih, jarine gawe masjid gede, aja-aja iki sing nyumbang teko Bank Dunia. Nah, masjid dapat bantuan dari dana Bank Dunia. Gede tibae wae jamaah ora ono wonge. Iki jane masjid tiban apa piye? Masjid tiban iku masjid moro-moro ono karo sing bangun. Yo gak ono sing tanggung jawab meramaikan. Lek wong bangun kan kudune duwe tanggung jawab mengisi. Lah niki mergo danane niki ora teko dana masyarakat, tapi danane teko dana sumbangan dari Bank Dunia, akhirnya malih ora patek duwe kewajiban meramaikan. Lah syiar niki penting. Nah nggih, syiar niki penting menampakkan. Mangkane lek salat jamaah, salat fardu niku sing sae jamaah nang ngene masjid. Kenapa? Itu ada unsur syiarnya. Oh ketok tibae wong Islam akeh gruduk-gruduk budal jamaah. Makane kula niku kadang-kadang nelongso. Lek napa jenenge ning liwat ning ngene cedheke gereja teng Malang niku wangger minggu niku bek parkiran niku full. Tapi lek napa jenenge masjid niku biasa ya panggah titik. Berarti napa? Berarti wong Kristen akeh sing duwe motor. Nggih, soalnya teng mriko ndak ada kewajiban ke gereja. Lek kita punya kewajiban untuk sholat 5 waktu. Makanya syiar niki penting. Sampun. Lajeng untuk menurut Imam Nawawi, Imam Rafi'i bahwa hukumnya jamaah itu adalah sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah itu sunnah yang dikuatkan karena Nabi itu tidak pernah meninggalkan jamaah. Nah. Lek fardu kifayah niku napa? Angger ndek kono ana wong jamaah, iku liyane gak kena dosa. Tapi lek gak ana wong jamaah belas, iku kabeh sak kampung kena dosa. Nah, nggih, pun. Hukumnya fardu jamaah itu ada 7. Yang pertama fardu ain. Wa dzalika fi sholatil jumuah, itu adalah pada salat Jumuah. Untuk orang-orang yang wajib menjalankan sholat Jumu'ah. Sehingga orang yang tidak wajib melaksanakan sholat Jumu'ah, itu dia tidak harus melaksanakan jamaah. Misalkan wong wedok ini gak wajib sholat Jumat, tapi lek wong wedok ini kok ngelakoni sholat Jumat, niki zuhurnya sudah cukup. Ngoten nggih. Jadi wong lanang sing wajib sholat Jumat
itu nanti otomatis zuhurnya sudah cukup, bisa menjadi pengganti sholat zuhur. Sehingga lek sholat Jumatnya tidak sempurna, harus diganti dengan sholat zuhur. Misalkan jenengan keturun wae Jumatan, wae di omah nggih, tibake tutuk-tutuk tenggene masjid wis tahiyat akhir. Nah, gak menangi sak rakaat. Lah niku ya napa? Nggih jenengan tetep melok tahiyat akhir, bar ngono diganti dengan salat zuhur. Ayo nggih, soalnya napa? Tidak bisa melaksanakan salat Jumat. Jadi wong lek gak iso nglakoni salat Jumat harus diganti dengan salat zuhur untuk orang-orang yang wajib. Lek sing wong gak wajib salat Jumat kaya wong wedok niki mangke dia tetap salat zuhur. Kapan salat zuhurnya? Pokoknya wis mlebu waktune Jumat, mboten kudu ngenteni Jumatane buyar. Nggih, ngoten nggih. Biasane gak oleh wong dorong buyar Jumatane. Lah angsal wong wedok niku pokoke wis mlebu waktune salat Jumat, wong sing gak wajib nggih. Niku angsal pokoke wis mlebu waktune zuhur oleh salat zuhur. Tapi untuk orang yang udzur, wong udzur niku dia punya alasan, misalkan loro iki aku lek budal Jumatan gak kuat, tapi bisa jadi penyakitnya niku sembuh sebelum Jumatan niku buyar. Jadi ngenteni sik tibake moro-moro aku wis iso mlaku sadurunge buyar Jumatan. Lah niki dia tetap punya kewajiban untuk hadir di Jumatan. Tapi napa jenenge, kalau dia itu sampai buyar Jumatan kok durung waras penyakitnya, ya tetap diganti dengan sholat zuhur. Nah, itu masalah sholat jamaah Jumu'ah. Yang kedua hukumnya fardu kifayah. Fil maktubati alar rijali al akhrori al muqimina alal mu'tamad indan Nawawi. Menurut Imam Nawawi, untuk sholat maktubah niku zuhur sampai isya, untuk laki-laki yang merdeka dan dia bertempat tinggal di tempat tersebut, maka dia hukumnya adalah fardu kifayah. Jadi misalkan di masjid niki nggih, wong lanang sing kudu budak dadi merdeka, awake dhewe niki termasuk wong lanang sing merdeka. Sing manggon di tempat niki, jadi penduduk asli, itu punya kewajiban untuk punya hukum fardu kifayah melaksanakan jamaah. Lek misalkan masjid niki kok gak ono, di masjid gak ono wong jamaah blas. Nah, nggih, ono nggih masjid sing gak ono jamaah nggih. Untuk salat 5 waktu kadang gak ono zuhur, gak ono jamaah. Maghrib atau asar gak ono jamaah. Itu wong sak kampung kenek dosa kabeh gak ono jamaah. Nah, niku nggih. Karena Nabi bersabda, "Ma min talatin fi qaryatin aw badiyatin la tuqamu fihim al-jamaah illa stahwadha alaihim asyaiton. Fa alaika bil jamaah fa innama ya'kulu adh-dhi'bu minal ghanami al-qasiyah." Ma min talatin fi qaryatin, tidaklah dari 3 orang di dalam satu kampung atau dalam satu daerah yang di situ tidak didirikan jamaah, kecuali istahwadha alaihim asyaiton, kecuali setan itu dimampukan untuk bisa menguasai tempat tersebut. Maka fa'alaika bil jamaah, wajib bagi kamu untuk melaksanakan jamaah. Fa innama ya'kulu adh-dhi'bu minal ghanami al-qasiyah, karena harimau itu tidaklah memakan kambing yang kambing itu dalam keadaan sendiri. Jadi lek ana wedhus kok kelompok, ana sak grup ngoten, gak kira set napa macan iki wani nyedek. Tapi lek mencal, dhewe wedhus iki kok kancane grudu krana kok dhek sik napa jenenge ana rondo nek kono akhire marani ngoten iki. Misalkan ana tanduran niku kok sukete kok wijo men tak parani rono. Lah iku gampang dipangan karo macan.
Nah, itu dawuhnya Nabi ngono, wong ku lek sing nyeje teko jamaah itu gampang dimakan oleh harimau. Wong niku lek gak dadi siji nang kelompoke. Dadi ana wong kok nyeje teko wong kabeh ning sak kampung wong NU kabeh kok nyeje wis ora patek di nggih. Sak kampung gelem tahlil kok dhek gak gelem tahlil dhewe. Nggih niki gampang kena pengaruh oleh paham-paham yang mboten bener. Wah akhirnya niki gampang tersesat dimakan oleh paham yang keliru. Nggih niku macan wau. Nggih, makane lek wong ping sak kampung kok nggih ngrasakake nek ana wong sak kampung kabeh tahlil gak tau gelem nyang tahlil. Iku kira-kira di lek mantu kira-kira rame ora mboten? Nggih, ora pate ana sing gelem bowuh niku nggih. Pun niku yang kedua. Yang ketiga hukumnya sunnah. Untuk apa? Untuk di dalam sholat-sholat sunnah yang disunahkan dilakukan dengan cara jamaah. Koyok sholat id. Sholat id niku jamaah hukumnya sunnah. Nggih. Sholat istisqa, sholat wong wedok niku hukumnya jamaah sunnah. Nah nggih beda nggih. Dadi wong wedok jamaah teng mriki hukumnya sunnah. Dadi lek wonten wong wedok jamaah itu tidak menggugurkan fardu kifayah. Misalkan ngeten. Ana teng mriki misalkan zuhur. Zuhur gak ana wong lanang belas, wong lanang siji tok imame, makmume wedok kabeh. Niki belum menggugurkan durung gugurna dosa. Ne wong sing sak kampung boleh gak ana jamaah. Kudu wong sing sah melakukan jamaah. Di wong wedok niku jamaah hukumnya sunnah. Padahal tak delok koyo jamaah kewe. Nggih, niki mau lho ngitung di akeh lanang akeh wedoke. Ha nggih akeh wedoke. Nggih. Padahal wong wedok niku hukume sunnah, le wong lanang fardu kifayah atau sunnah muakkad. Nanti ada dua nggih. Bisa jadi fardu kifayah atau sunnah muakkadah. Cetak entekno sampai 7 niki. Yang keempat hukumnya mubah. Kapan? Pada sholat-sholat sunnah yang tidak disunnahkan dilakukan dengan cara berjamaah. Misalkan jenengan sholat duha jamaah niku mubah. Nah, bukan sunnah tapi mubah. Utawa sholat tahajud jamaah. Nah, biasanya wonten nggih. Sholat jenengan sholat jamaah tahajud di pas nopo malam likuran, dikoordinir karo takmir untuk sholat jamaah tahajud. Niku nggih mubah, tidak sunnah. Sing afdol pangga sholat ijen no omahe dhewe-dhewe. Pak, ngene iki marai sepi masjide, gak apa-apa pokoke jamaahe rame. Sing penting jamaah niku rame. Sing penting jamaah 5 waktu niku rame. Lek sholat tahajud rame niku nggih biasa mawon, tidak utama. Nah, mboten utama. Sing utama niku sholat subuh jamaah rame. Kayak subuh keliling niku lho nggih. Nah, niku rame niku. Mboten memek niku tok selawase tenan. Nggih, nok masjid napa Baitur Rahman iso sing hadir bek sope nggih pisan niku tok nggih. Selamanya dereng nate subuh sok bek mboten nate. Pun khilaful aula tidak baik. Kapan? Ketika sholatnya imamnya sholat ada, makmumnya sholat kodok. Nah, niki boten afdol. Terus atau sebaliknya, ono imam iki duwe utang sholat zuhur. Nah, waktu sholat napa dhewe wis mari sholat zuhur di omah ki mau, terus nang masjid ngimami zuhur padahal ngodoki sing wingi. Nah, nggih, makmume salat ada niki mboten afdol. Nah, terus makruh niku lek imame fasik. Imame niki pemabuk ngimami. Nah, utawa imame senengane dulinan rondo. Nah, nggih. Oh, ngimami niki makruh, nggih makruh. Utawa nggih tukang gawe-gawe bid'ah, nggih. Senengane gawe bid'ah niki juga makruh. Yang terakhir hukumnya haram tapi sah. Kapan? Ketika sholatnya itu jamaah di tanah yang digosok. Nah, tanah digosok atau lek sholat niku dilakoni dengan jamaah niki waktune iso metu. Maksud metu niku wis akhir mepet entek waktune. Niki lek sholat jamaah malah cepet, malah iso
kentekan waktu. Lah niki lebih baik tidak dilakukan dengan atau haram dilakukan dengan jamaah. Sampun niku mawon para hadirin sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken, mugi-mugi kita saged istiqomah melaksanakan sholat jamaah, kita saged istiqomah derek ngaos, lan mugi-mugi kita sedaya angsal keberkahan ilmu, Allahumma amin. Terakhir kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya menawi selama niki kula wonten hal-hal ingkang boten nyeceki, tindak tanduk ingkang boten sae, kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Mekaten kirang langkung nyuwun pangapunten, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Monggo kan kita akhiri kanthi waosan suratul Fatihah dipulanjutaken kalian maos doa kafaratul majlis. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم على يا حجرة ضمت جمال محمد حويت كريما سيدا كاملا بدرا يا حجرة ضمت جمال محمد حويت كريما سيدا كاملا بدرا ما طال الأمر من أيام محمد وانقضى ولم تسمحني الأيام أن أنظر الحجرة ما طال الأمر من أيام يا حبيبي وانقضى ولم تسمحني الأيام أن أنظر الحجرة مقامك محمود وأنت محمد ورب السماء أعطاك حوضا وكوثرا يا حبيبي ورب السماء أعطاك حوضا وكوثرا. صلوا على النبي محمد بحبك وبريدك واتمنى مسيدك ختامك لمريدك يا جد الحسنين بحبك وبريدك يا جد الحسنين جيبي ايدك اتمنى بسيدك قدامك ومريدك يا جد الحسنين حبيبي محمد ما في زي اثنين حبيبي محمد ما في زي اثنين حبيبي محمد ما في زي اثنين
إيدك قدامك ومريدك يا جد الحسنين بحبك وبريدك صل وسلم وبارك Ayo dong kurangi nonton televisi timbang nonton TV, luweh baca ngaji. Nahdlatul Ulama wadah kanggo ngaji, kumpul para habaib lan para kiai. Salli wa sallim daiman ala abada. Salli wa sallim daiman ala abada. Wal ali wal ashabi mawqad wa'ada. Wal ali wal ashabi mawqad wa'ada. Ayo bareng-bareng mangkat pengajian, ganti hati seneng arep sholawatan, ngajak tonggo-tonggo nganakake rombongan, kol bodol disewa urut mangewunan. Salli wa sallim daiman ala abada. Salli wa sallim daiman ala abada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Lanang karo wadon padha keluyuran, pamit nang wong tuwa jarene pengajian. Ing nyatane malah do pacar-pacaran, budal saka ngaji do bonceng-boncengan. Salli wa sallim daiman ala abada. Salli wa sallim daiman ala abada. Wal ali wal ashabi ma qad wa'ada. Wal ali wal ashabi ma qad wa'ada. Lanang karo wadon manggon sepi-sepi, nyanding senggol kaya kebo sapi. Ngono kuwi dosa nurut para nabi, aja diterusno yen durung dilahi. Salli wa sallim daiman ala abada. Salli wa sallim daiman ala abada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Bismillahirrahmanirrahim. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال الصواب إنما سليمان إلا بسم الله تعالى Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa tarahham ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh saha bini sepuh ingkang sangat kaula mulyakaken, khususon kangge takmir Masjid Nurul Hidayah ingkang sangat kaula hormati, para jamaah sedaya ingkang mugi-mugi selalu dipun reksa kalih Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi istiqomah saged nderekaken jamaah, lan mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kalih Allah ketetapan iman, dipun paringi kalih Allah sakwanci-wanci kapundhut dalam keadaan husnul khotimah, lan mugi-mugi kita dipun berkahi umur, dipun berikan keberkahan rezeki, keberkahan keluarga, keberkahan masyarakat, lan mugi-mugi kita sedaya termasuk dipun catat sebagai hamba-hamba Allah ingkang pandai bersyukur. Allahumma amin. Para hadirin ingkang sangat kaula mulyakaken, alhamdulillah dalu niki kita saged rawuh wonten mriki majelis dalam keadaan sehat, dalam keadaan sempurna. Terutama yang patut kita syukuri, di tengah hujan yang sangat lebat niki jenengan tasik kersa rawuh wonten masjid niki. Alhamdulillah nggih. Wong biasane mawon gak udane ora nyang pemaneh udan ngoten nggih. Niki kok udan jenengan tetep rawuh, lah niki merupakan satu hal yang istimewa nggih. Para jamaah sedaya, para mustamiin mustamiat ingkang sangat kaula mulyakaken, kula ingin menyampaikan satu hal ingkang dadi kebiasaan kita. Nggih niku bahwa kita niki dipun ada kebiasaan dalam nggih kula mangsuli ingkang wingi perlu kula sampaikan, ada kebiasaan baik ingkang dipun lampahi kalih masyarakat ing daerah kita. Nggih niku kebiasaan kirim arwah sebelum punya hajat nggih. Jenengan biasa ngoten nggih. Arep mantu lapo kirim arwah, apa-apa lae arep mantu nggih. Arep nyunatne kirim arwah nggih. Arep biasa arep napa mawon niku nggih. Arep pindahan omah nggih utawa nggoni omah baru. Lah niki sae ada tradisi tenggene kita niku nggih niku tradisi kirim arwah. Nah, napa maksude bahwa kita niku perlu kita niku butuh apapun hajat kita niku kalih Allah dipun paringi lancar nggih. Jadi kita niku mantu biasane mantune ben paringi lancar nggih. Lek kita niku badhe melaksanakan napa hajat sing rada gedhe niku ya napa amriye dipun paringi lancar. Lah dipun adatkan tenggen kita niku supaya napa jenenge salah satu ikhtiarnya adalah dengan kita niku mengadakan ritual apa istilahnya napa ritual nggih ngadakno biasa tahlil nggih. Tahlil berkati gawe berkat sing rada apik polehe napa? Polehe arep kirim arwah. Nah niku sakjane maksude napa maksude? Tadi ngeten para hadirin sedaya, guru kula niku nate maringi anjuran
lek kowe iku arep duwe hajat sing penting, awakmu arepe duwe keperluan sing rodok gedhe, rodok penting, iku ojo lali tawassul kirim Fatihah nang wong tua loromu. Nah, kirim wasilah donga nang ngene wong tua loro. Bahkan misalkan wong tua kita niku tasih urip, niku nggih kita kirimi hadiah Fatihah. Nopo? Karena orang yang paling dekat dengan kita, orang yang paling melindungi kepada kita, nggih niku orang tua. Nggih mboten? Wong tua niku saelek-eleke anak niku mempunyai rasa sayang yang sangat tinggi. Beda anak nang wong tua. Wong tua nang gene anak niku beda rasa sayangnya anak nang gene wong tua. Wong tua niku lek karo anake niku saelek-eleke panggah dibelo. Bahkan wong apa jenengan duwe anak welek rupane, tanggane duwe anak ganteng, jenengan kon ijo gelem napa mboten? Tetep mboten nggih. Oh masih elek apa enggak anakku, dijoli anak sing luwih ganteng, moh iki ngono anakku iku duduk anakku. Jadi niki kali Allah dipun paringi atine menungso niku ada rasa rahmat, ada rasa sayang kepada anak-anaknya. Bahkan anake kethek niku nggih. Niku lek ketheke misalkan iso ngomong ditakoki, anakmu karo anake wong iku ganteng ndi? Lek jarene kethek ganteng. Ganteng anakku Mas yo, anake kethek nggih. Karena napa ngene iki wonten rasa sayang. Nah, wong tua niku dalam keadaan apapun niku mesti berusaha belani nanggene anake. Mas yo bahkan ana wong tua ngomong ngeten, wis gathik bapak-bapakan, gathik anak-anakan, misalkan ngoten nggih. Wonten ngoten niku nggih. Tapi suatu saat niku ketika anaknya niku tertimpa satu musibah, niku kira-kira wong tuane nggih welas napa mboten? Mesti tetep welas. Pengen ya apa carane anakku iki gak sampai kena musibah. Masyo anake nakalnya bukan main. Lah niki mangkane mergo wong tua niku duwe rasa sayang sing kaya ngoten niku, duwe rasa cinta nang ngoten niku nang gene anake. Maka anak niku untuk agar dia itu diberikan kelancaran, maka anak itu harus berusaha melibatkan orang tua dalam segala urusannya. Jadi anak itu harus melibatkan orang tua dalam segala urusannya. Apalagi perkara-perkara yang besar, ini kudu melibatkan orang tua. Nah, paling tidak misalkan wong tua niku sik urip dijaluke pendonga, diparani, disowani. Pak, Bu, pangestune kula badhe wonten acara niki. Ora meneng ae. Jenengan dongakno. Jenengan nyuwun donga tenggene wong tuwa. Bu, Pak, kula badhe wonten acara niki. Kula nyuwun jenengan dongaaken. Nah niki lek sik urip. Lah lek wis mati ya napa? Lek wis mati ya jenengan dongaaken, disedakoi, di napa? Lek wong Jawa jenenge dibrokoi. Dibrokoi niku maksud disedekahi, ditahaturkan pahalanya sedekah kita kepada orang tua. Lah niki carane agar kita niku mendapatkan keridhaan dari orang tua. Pun. Lah kemudian orang tua niku juga nanti akan terus-menerus nyambung kepada nenek moyangnya. Makane wong niku biasa lek arep duwe hajat niku sing dikirim ora wong tuane tok, termasuk mbah-mbahe. Makane biasane ditulis jenenge sapa sing dikirim nggih. Lek perlu dilaminate sing apik nenek moyangnya. Kira-kira sampai 7 turunan apa mboten? Nggih. Alah ora apal lek kok. Paling kita niku apal mek paling napa jenenge buyut pol-pole sampai udek-udek.
Wis gantung sewur wis lali kabeh iki. Dadi mek napa jenenge napa Pak Mbah nggih bapak mbah buyut terus canggah udek-udek gantung sewur terus napa